Kados pundi enggal kita bersani sesarengan kalian Borneo Audio Sound System Mas Mohaimin wonten siang punika sumangga. Oke Mas Haji matur suwun. Rawuhipun sesarengan kalian kanca-kanca Banaran Lestari Budaya. Anugi wonten kuda budaya katuran pinarak. Ali. GBC. Ayo lo Pak Jo. Jajali. Oh. Sek. Ayo do. Layu budaya lho iki. Ya. Hey. Ho ya. Hoppa. Hey. Ole. Ole. Kasali lagune lho Mas. Mas Galih. Lagune ya dipakne lho Mas Galih. Apa? Ayo. Ana Mas Jongkon. Lan uga ana Dik Ngepin. Ya iki Pak Mirun. Mas Grandong. Bagaseng. Yo.
rada rene aja keto wae toleh toleh samar disawang kancane aja pikir yen lagi naksir aloke wong ora tombo yo majo yo lalamatan kasihan kanggo sujanan tuli kapitan kok sing padha delok tumpon ora saku lagi dulu yo maca lalamate ayo doa ini goyangane lho Wahyu Budaya Gajale kok gajale. Oi. Turaga Putri Wahyu Budaya. Tato magur dan tulung agung nggih. Hei. Joy. Oh. Hop. Hai. Oh ah. Jos. Oh ya. Oh. yo
goyo a e a e a e oh lolo hey lolo hey hey osa hey hey oh ah hey hey oh
gede-gede ingin nyuwun pirsa sapa ta bapake oten tangis atiku tambah nelongso ning atiku malah kok sia-sia irun Kesiksa lo Pak Tri. maju budaya lo Dek kepriyen doani gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa ta bapake oten tangis atiku tambah nelongso ning atiku kok malah mbok sia-sia
Tak waca Quran dina iki wartane tak kegelani lelakon ora tak jono-jono tangga kowe tejo nglarani atiku sawise tak tinggal lunga jebul kowe selingkuh karo tangga manis ayo lo Mas Didut lapune Mas Didut o a o dosa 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 Osa, osa. Oa, oa. Oa, oa. Oa, oa. Saudara Ali, saudara Ali, Mas Bidun ini Mas Bidun, lambune lolor, lampu depan, op, oh, ayo.